Alhamdulillah wilujeng dalu macange Mbak Limbuk. Sugeng dalu ugi Mas Komet dan Mas Dodo. Nggih, Pak Dalang Pur. Panggih pun kaping kalih niki. Wah, jenengan sakniki berubah. Berubah dadi apa, Mas? Dados Satria Baja Hitam jenengan niki. Ketinggal bagus dalu niki Pak jenengan. Saestu niki. Awaran dirajah iki. Ya, lha mboten ngoten jenengan niku kula alembono soalé awake dhewe niki sak grup ngoten lho. Sak kru. Sak kru dadi kedah saling mendukung. Lagi ngoten nggih Pak nggih. Cocok. Terus pundi pawartosipun jenengan Pak? Sae Mas Dodo. Yo Mas Dodo. Mosok tes pun lali to jenengan kalih kula. Tak kira sing nang ngarep kok Mas Komet. Mboten suwantene ngeten iki mosok Komet lho, pripun to jenengan? Tak sawang malah saya ganteng uga kok Mas awakmu, Mas. Ah matur sembah nuwun, Pak. Saya lemu. Alhamdulillah. Muga-muga lemu sakabehane. Nggih. Amin kula amini. Ngundang niki welinge jenengan, mulane kula amini mawon. Cocok ya, Mas. Alhamdulillah Pak saged dugi mriki sowan mriki tenggene desa Ngambakrejo, Kecamatan Tanggung Harjo, luar Grobokan. Luar biasa, Pak. Nembe dugi tek tenggene bali desa pun ketinggal. Ketinggal apa nih, Pak? Desa mriki jelas desa maju. Wah. Mirsani ngertos Pak Lurahe Pak Agus Mulyono Wibowo gagah piteksa. Sing nggih bagus. Sing istimewa niku bulurahe. Piyaine niku sabar apa tak duwe omong, Pak. Sabar untumu bulurah. Sere gupo kabeh sabar. Walah lagi nyeleno bokonge bulurah. Mas dadake. Lah. Aku ya ora masalah wong jenenge Gapyak Semenak iki. Ngoten niku to, Pak nggih. Sing apik pancen ya ngono kuwi. Lah nggih, pasugatane Pak Wawa alhamdulillah. Apa kabeh, Mas? Bulurah niku gematine saestu kok. Nembe dugi ceke kopi dugi. Kopi, Mas. Nggih. Kopine bulurah istimewa, Pak. Ora susu no, Mas. Mboten kopi niki rasane istimewa. Wis rasane kaya apa, Mas? Wah, pahit ra kaprah, Pak. Lali paling ra diparingi. Lah ya lah. Ora diparingi gula lali paling. Lali wajar. Lah nggih kersane tambah melek mulan ngoten lho Pak nggih. Diparingi pahit. Ning ngoten. Dadi awake dhewe napa to Pak nyuwun sewu. Lek ditimbali tiyang ngeten iki kan kedah ngormati nggih ta. Bener, Mas. Napa sing disugati nggih nika langsung di napa dimaem langsung. Nggih, ngormati sing gadah dalem kan ngoten. Leres ngoten niku. Ugi niku kan nambah pas seduluran to, Pak? Ya, bener Mas, bener. Kados kula saking Bojonegoro. Saged dugi mriki. Sing dipadosi napa? Pas seduluran. Nyambung pas seduluran. Insyaallah lek dulure kathah mangke rezekine nggih nututi kathah. Leres ngoten to, Pak nggih? Bagian dari silaturahim. Silaturahim leres ngoten niku. Napa melih wargane mriki lek seneng kalih budaya mboten kaprah lho, Pak. Luar biasa. Nggih to. Nguri-nguri kabudayan Jawi nggih ngeten iki. Lah iya, cocok Mas pancen. Nggih nguri-nguri nggih ngurup-ngurup. Nonton nggih luar biasa. Dadi kabudayan Jawi ingkang adiluhung niku kedah diuri-uri. Lah, kersane mboten tergerus kalih budaya lintune. Nggih. Tetep urip sebab apa? Nggih. Budaya sing saka manca negara kuwi ora sithik kepengin mlebu ning negarane dhewe. Lah iya, Oh. Aja mok pangan lho, Mas. Mboten kula dilat tok niki. Mosok mie kok dipangan jenengan saged mawon. Pak Pur. Iya. Jeduwe. Heeh. Alhamdulillah wujud syukuripun luar biasa tasakuran. Heeh. Omong Mas, padha 750 ra omong. Kono lho penonton takoni, aku ket mau ngomong kowe ntrocos ae. Lah wis nek aku ki lagi temu kangen kali Pak Pur. Pak Pur. Kowe lho nek ngomong mbok gawe-gawe. Lah nyapa? Pak Pur saya ganteng. Lah kono ya Mumbul piye? Nyatane kan wis terbukti to Mas Pak Pur ki gagang ganteng nyatane wis payu, wis duwe bojo. Ya iya nek wis payune ya iya to. Lah ya berarti lak ganteng wis duwe pasangan. Iya. Tuwek. Lho kok iso ngomong tuwek piye to kowe iki? Kowe yo sing sopan kalih niki. Aku lho tak omong aku kowe. Kowe pengen omong. Ya iya no. Karo Pak Dalang. Lah karo sapa? Lah yo engko kan enek bagiane dhewe-dhewe. Aku ngomong dhewe ki ngomong dhewe. Lah kaya wong gedeng ngomong dhewe. Mas Teo bar aku ngomong terus kowe engko ngomong. Karo sapa? Dhewe to. Lah nek kancane to. Iya kowe ngomong dhewe. Lah iya kaya wong edan to.
Bocah iki kok angel to omongane kok angel to ngladeni kowe iki. Kowe nek ngomong piye to? Bocah anggere laire jemal legi yo ngene iki wangel urusane. Lek omong iki gantian omonge iso diindum dhewe-dhewe. Lek wis aku wis ngomong kaleng karo padalange, kowe engko tak kei kesempatan ngomong dhewe. Ha ya aku ndeleme ngomong dhewe no. Piye to? Aku ngomong berarti terus kowe. Oh ngono. Ngomong. Ya. Jangan ngomong. Piye to iki bocah kok malah bingung no. Patak asine gedeng aku karo kowe. Gedeng nyapa lho to? Roh kancane sak mobil bareng kendaraan setunggal mobil to, Pak. Satu mobil. Lah aku jenenge udan dirse kaya ngono. Aku kudu nguyuh kok takon mendek ora mbok ndek kok piye to kowe iki? Piye iki? Akhire kula empet yo ngompol lah kula akhire. Bocah kurang asem kowe iki kok sok. Nang kendaraan kok turu. Udan terus kocone tak buka, Pak. Dek teles. Lah kula turu kan ra dimangap ngeten to, Pak. Lah iki kaca dibukakne. Mulane kok ngombe banyu udan. Menikmati perjalanan awake dhewe silaturahmi marang dulur-dulur ndi iki? Aku mau apal lho. Aku apal asline. Kementus kowe iki. Gugupi bulurah lho dadi aku Digugupi piye karo bulura? iso goblok dadak aku pengen. Wancane Dakake to masak. Dakake. Wong sing ditunggu ki sampean. Lah nek ditunggu kula bodalake kan mantuk aku ngono. Iki mangene tragedi, Pak. Nggih. Lah nembe dugi jam 09.00 mobil biyek penonton teng mriku lah. Parkire disalah teng wingkinge masjid mriku lho. Lah Mboten iso nyedak ya, Mas. Mboten saged. Panggul. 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 Ya dipanggul niku. Wong loro ya. Nggih. Ha iya. Lah akhire teng mriku lah niki nguyuh. Heeh. Teng gurine mobil cilik niku lho. R3 nek mboten salah. Anyep. Nggih anyep niki medun nguyuh. Lah berarti selare kok seret. Lho kok R3 mlaku. Lah ndek ya langsung lho Gak isin kowe. Gak aku biasa no. Lho. Wong nguyuh ditinggal mobil kok iso mbok tutno iki apa? Lah aku yo mau kalah karo anakku to. Lah nyapa anakmu? Anakku isih nak nguyuh cul stang kok. Duh, piye bocah iki? Aku isih tak cekli kadang-kadang. Bocah iki diwarai nguyuh pipis-pipis dhewe. Oh, pipis kok diwarai, nek kudu ndara pipis dhewe to. Ngene. Sana rapat tak dhuwur ngeyel. Pak kabare, Pak? Duh. Mbok anggepi kancamu mek damen to piye kabare? Iki disepuhke pepundhen, awake dhewe kudu ngurmati ngajeni. Sapa to beliaunya? Loh, kowe lali ya? Loh, iki dalang. Pak Hadi. Iya, Mas sampean iki kudu iso napa nglenggahke Pak Hadi, Pak Pur niku lho. Oh, pun lenggah ngono lho. Mas iso njunjung Pak Pur. Pak tak mbul, Pak. Mas Pak Pur. Rasa dimbulke. Iki kok kowe iki mbok yo nyawang. Ya wis meneng. Pak Pur iki sapa? Dalang. Pak Pur sapa? Mas Pak Pur ben ketok mekan lho piye? Oh, dibong. Dalang apa bobong ben ketok cemlorot. Ben ketok cemlorot cemorong. Heeh. Ngono lho. Sumedi mercon. Yes. Berarti dalange digenti jenenge. Dalang Pur Mercon. Ora tapuk ra sopan wis wis. Lama. Ya lek ya. Lak-lek tak tapuk kowe iki. Ya Pak ya lali aku. Unggah ngapunten lho Pak guyon kok nggih. Ya, lunyu tenan iki. Enggak nggih, lunyu wong barudan kok. Iya. Jenengan sehat to? Sehat, Mas. Lho, lah kok iso? Lho. Sehat ki malah becek apik kok iso piye to kowe ape ndongano Pak Pur lara? Lho, ora aja ngono kowe. Maksud iki ben omongan ketok dawa piye no? Ya dawa ya diolor. Engko Pak diolor. Pak Pur mbok adat. Kowe iki dijak omongan. Ya ndak omong dhewe kono lho ngomong-omongan sing becik. Kaya kowe ngobrol suwi lho to. Ayo ngobrol ngomong sing penak. Sehat ya Pak nggih? Sehat walafiat. Ingkang penting niku, ingkang baku niku tiang sehat niku penting nomor setunggal. Ya. Apalah gunanya harta benda jika awake dhewe lara kita Pak nggih? Nggih, bener. Mobile apik, omahe magrong-magrong nek lara. Alah. Sementing sehat. Kados niki, dagelan ditanggap kondang-kondang kok men lara watu. Mbok yo Balamu ya, Mas? Niki Pak Sedodok niki jarang niki kok sehat. Mending akeh larane karo. Kowe wis bener omonganmu. Bojomu lho WA aku terus sambat. WA piye? Lah ya ki piye to Mas kok yo sakjok aku ndagelan kuwi Mas Dodok ki kok lara terus ngono gampang ijol loro sing rada cilik ngono. Kowe omonganmu kelincipen Mas. Apa? Saiki didelok kenyataane kaya apa? Wong sehat karo wong lara, kuwi lho malah menguntungkan wong lara tak nderi. Omonganmu Aku lara 4 dina lho iso tuku montor Vario. lho kok iso?
Lho nyatane iso, penak-penake wong lara. Lho kok iso oleh muter Farid? Gampang to, ngomong dokter dok, aku opnam 4 dina dok, tangga teparu padha teko nyumbang. Lho, 100.000, minim 50.000 tak batesi kuwi. Angger niliki aku ki tak batesi 50.000 lho, Bu, Pak. Nek Berarti lara petang dina oleh apa? entuk motor Vario. Mbok bongkoe oleh Avanza. Iso. Lah tapi lara kok diobyek. Lho tapi kan nyatane iso bermanfaat wong lara. Manfaat apa kuwi jenenge ngakali wong sehat. Ngakali piye kowe iki mboyo sing penak iki sing mirsani mboten warga mriki mawon. Tamu undangan tansah minulya nggih rawuh. Pak Camat nggih menika saking kepolisian. Bapak Kades Kecamatan Tanggungharjo. Tanggungharjo wis tepang porong. Pun. Ha niki Pak Kades, Pak Kades, Pak Kades. Sedaya Pak Kades. Ya. Mbah, Kades putih, Mbah? Ing Lho nggih nggih. Bait pecinan ki ra termasuk Kades. Bare kabeh Kades. Kuwi jejere Kades. Sing sebelah niki sing Kades. Ngono lho kok iso. Dong ora. Yo ora kok. Ngaturke sembah nuwun rawuhipun. Matur nuwun. Ha nggih, saged nyekseni menika tasakuran sedekah bumi alhamdulillah saged rame kados ngeten iki. Ibu-ibu ingkang rawuh teng mriki sedaya kemawon sami sehat nggih Bu nggih. Semangate nggih. Semangate piye? Sampeyan ki padahal dinyek ning ra krasa lho, Bu. Dinyek piye? Sehat Bu nggih? Nggih. Ora krasa sing aku yo mikir, lha iki nek lara mosok yo teko kene aku ngono. Sehat nggih? Nggih. Wis karuan padha sehat tak takoki nyapa to. Kowe omonganmu iki padha karo nyering kali ingsun kowe. Nek kali piye? Lah kowe omong bener kok malah kowe mbok omong kaya ngono. Nak takok ya sambuk gawe-gawe. Pak, Piye Mas? nyetrum dagelan iki hukumane pirang taun? Alah senak nyetrum Mas kompet rasa ganggu. Kowe tak setrum cangkemmu tok kowe rencana kok iso lambemu. Jenenge wong Jawa ki gapyak semanak blater. Lho Mas. Ya blater sak blater-blatere, tapi wong padha ngene iki ndelok niki mesti sehat. Lara mesti nang omah to, Do. Kok takoki sehat nggih? Ya tetep pagah sehat. Arep sutoh. Ngayal. Nggih, alhamdulillah sedaya sakemawon dereng ngantuk nggih Bu nggih. Alhamdulillah. Sementing saged guyub rukun. Rame su tenanan. Tenanan piye? Wis to nak ngantuk turu dhewe. Dereng ngantuk nggih? Urusanmu opo? Wong kok lambemu kok nyerek kali wong terus to Mas sampean? Pancen ra bener tak benerno. Ra bener tak bener piye kok so. Kula namung saged dherek dedonga memuji marang ngarsane Gusti. Mugi-mugi sedaya warga mriki tansah pikantuk berkah barokah Allahumma. Mugi-mugi tanah mriki tanahe subur, tanamane kathah melimpah, hasilé melimpah Allahumma. Lho, wong Jawa ki penak, anggere wis ngene iki rukun guyub wis lali sakabehane nggih Pak nggih. Nggih, cocok. Cocok. Mugi-mugi tanah mriki tanah dadi subur, panenane kathah melimpah. Aku sing duwe sawah, sing ra duwe panen apa? Walang. Omong mbok. Donga ora kulaan mbok sing lengkap. Walang nyeletak ndasmu kuwi. Kok seneng men to atimu? Seneng kene gelo kok seneng piye to kowe iki kok. Berarti sing lengkap no lho. Aku ki dongaku kurang lengkap piye? Aku ki donga wis apik lho, Met. Cuk nesu to Sam, anu ki guyon kok. Guyon aku mbok sekali terus. Kowe anggar nesu matamu ilang. Wong aku ki dongaku ya becik ya Pak ya. Mugi panenane kathah melimpah sing gadah sawah ngono. Lah sing ra duwe sawah, Tumbas. Mugi-mugi dalam waktu dekat saged tumbas najan utang lho ngono. blak goblok. Apa ngoh? Lah wong kok mbok kon utang-utang ning ndi to blak? Ya nang bank-bank dibangun kok. BRI, BNI, wakeh gobloke iki lho. Bank Jateng. Bocah ki ilmumu sesat lho Mas. Lho bank kuwi dibangun ya kanggo awake dhewe. Ya awake dhewe wong mbok kon utang ning bank to. Ya. Lah terus nek nyaur piye? Lho, wong utang nang bank iki wong duwe apa ora duwe? Ora duwe. Ora duwe kok bingung nyaur iki lho. Mbok nyantai kita Bu nggih. Lho. Lah terus kowe nek ditagih bank terus ngomong piye kowe? Ya semoyo no. Rong-rong minggu engkas Mas ya rene ngono. Oh, ilmu welut kowe iki. Welut piye? Wong utang tapi ra duwe isin ya kowe kuwi. Ora iso sing ra diisi bange kuwi lho. Lah nyapa? Lho nagih nunggonku bolak-balik rata tak kei kok cek nagih. Seminggu ping 3 lho rata kei. Lho kuwi cek rono neh. Seluk wajibe wong utang ki nyaur nek ditagih ya diparingi. Paringi ki nek sing dienggo. Lah kowe ora enek kok.
Gregeten aku malah suwe-suwe. Mugi-mugi ingkang rawuh teng mriki ibu-ibuke, mugi-mugi gadah putra ingkang saleh lan salehah Allahumma. Amin. Ingkang majer. Majer ndasmu tak tapuk tenan kowe iki. Sapi to piye? Upama Ini ki lho Pak gak gawe nesu jere sapa to Pak? aku takon tok. Lah wong kok dimajer-majerno. Lah dongamu piye to, Do? Mugi-mugi putrane dadi putra sing saleh lan Lah ya salehah. kowe tanpa sadar padha karo menyakiti sing urung duwe. Bahasa nyakiti ku ning ndi? Mugi-mugi putranipun saleh-salehah. Lah nek sing urung duwe wis omah-omah 5 tahun 10 tahun nelongso. Anak itu adalah hoyot atau penguat dalam rumah tangga. Iya. Mangkane Lah aku terus kudu piye? yo didongakno mugi-mugi sing gadah putra saleh salehah, sing dereng gadah mugi-mugi enggal-enggal gadah. Lah carane piye? Yo carane yo karek ngono to. Gampang. Lah nek kowe ndek solusi ben ndanggake ndek putra carane piye solusine ya ngono to? Carane gampang, sing penting wong ki yakin. Yakin. Tanggoku alah isik mambu ponakan dhewe wis omah-omah 7 tahun. Ya. Urung duwe anak, saiki tak kei syarat alhamdulillah meteng. Alhamdulillah. Syaratnya apa kuwi? Gampang Mas, wong pengen duwe anak ki nek loro, Piye? cara medis dan cara alternatif. Oh, ngono ya. Lah Ya, iki lho, no. lah nek iki ilmu apik bener. Ya penting ditularno karo dulur-dulur. Ya, bener ki. Nek secara medis piye carane? Medis ya awake dhewe iso nang kedokteran khusus dokter kandungan. Dokter kandungan. Konsultasi, Oh. mungkin mau dikasih obat penyubur dan lain sebagainya. Ya, kuwi nek secara medis apik. Iso, no. Lah nek secara apa mang siji- Alternatif? Alternatif piye? Yurutno. Murah ki berarti. Ya Murah. Lah diurutno kan dipijet tok. Ojo. Dadi kayak minyak diurut kuwi to. Lunyu. Lho, lah diurutno dipijet penak kuwi to. Ora. Lah diurutno piye? Diurutno ya iso kok kowe sik, mbok aku sik, terus dalange, mbok tukang kendang sing ndi sing nepaki engko lah ya. Dadi dhewe to, Dah. Celok. Kuwi jenenge bojo dienggo bancaan. Ah sing penting gak duwe anak. Anake wong akeh blok. Rupane men ruwenor. Memang kaya wedhus. Lah kuwi jenenge bojo terus apa bojone awake dhewe dienggo bancaan wong akeh. Ah iya. Lah anake yo maneka warna to, enek ndase pri, ndase no, ndase min. Celoko. Muga ora ndase pur. Aku ora tahu. Mboten jenengan. Boten jenengan pur mriko kok. Pur mriki wau sing gaene kopi. Lunyu tenan iki pancen. Mboten Mboten. kok. Iki mau enek sing ngrasani lho Pak nyuwun sewu. Heeh. Ngrasani ibu-ibu ketoke mlaku karo anake anak wedok lho. Iya. Kuwi lho dagelane lagi teko delok to dodok delok to kuwi. Dodok kok saiki ketok lemu, ketok putih, ketok ganteng ya ngono. Aku ya matur nuwun aku. Dodok saiki lho delok to wajahe mirip kaya dagelan saka Madiun. Kayak sapa? Kaya Kirun ngono. Sis apik. Nggih ya Pak nggih. tenang. Kowe ya dirasani. Aku. Sing siji lho kaya kancane Kirun. Kayak sapa? Kaya Kirik. Pancen wong ning alam donya iki wis enek bagiane dhewe-dhewe nggih Pak nggih. Iya, Dadi bener, ku nggih. dah disyukuri ikhlas lillahi taala minangka ngarsane Gusti Allah sing Maha Kuwasa miturut kapitayane piyambak-piyambak. Lah ya ngono to, Met. Lambene iso kaya lembing. Aku kok tatak men ndagel karo kirik. Lho. Lah enake kirik cok kita nyapa Oke, lho. lha aku malah ngentengno gawean. Lah kok ngentengno? Lah kowe tak ngomong dong kirik kayak apa omong, ora omong. Kirik suarane piye? Kirik wedok? Kirik lanang? Kirik cilik? Aku kok ketua kirik. Wong rene ado-ado kok kon swara asu. Dadine nek ngrumangsa ora kirik ya wis ora sanesu to, Rik. Cek. Halo, danteni do suaraku do. Lah nyapa? Gedene wekku. Mas, lho, iya. genmu gedeno untir dhewe ya ngono to kok sok. Gedeno. Ngono kok ti masalah. Efeke kurangi base tambahi Mas. Cek. Lho, lah ngene iki Tambahi pomre ya. Ndelok kowe salam sing apik lho, Mas. Cek. Lah kowe wis purung? Aku wis karo ibu-ibu kene wis kok. Lho, Ayo ganti awakmu sing becik. gak yo padha ae to. Lho, wong kuwi ndek lambe dhewe, pemikiran dhewe, awak dhewe, sikil dhewe, tangan dhewe, kabeh kuwi di lamp apa kuwi diudalaken ning dalu niki, ngono lho, Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Bocah potongane kaya pentil ban e gedhi suarane. Pentil njibret kowe. Nesu, candhek ngono kok. Ndek yo ben. Ora disin. Kok Raine kok kresek. ae kresek kok Indomaret. Indomaret nek suwek nggo apa? Ayo gua. Gua apa? Mbok jak omonge tak menang. Nek muring-muring mripate nglumpuk kok nyuluh kodhok. Cek terus. Bismillahirrahmanirrahim. Wah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz tenang iki Mas. Ketinggalan nggih. Nah, Cuma randok gendeng nih. Ustaz gede. Mboten, wonge sing gendeng, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah ki piye Isun dia nek salam pada cengengesan ya. Nanti kula salam nih ndongakne jenengan jawab niku ndongakne kula nggih. Sing bener ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kri Sukri, Apa? kata-katamu ki lho salah mulane ibu-ibu padha guyu, ora perkara ibu-ibu cengengesan gara-gara kowe. Lah iki gak mukadimah lho iki. Muga timam blangkrang nganti tekan ndi ki lho omongan apa kowe iki? Mosok salah to, Bro? Nyuwun sewu Pak, kula benehi Pak. Ya. Sing bener lho, sing bener ngene lho, nyuwun sewu. Iya, iya. Asola Salatu. isik tak warise. Asolatu wa isik to, Met. Aku gak apa-apa iki. Kamu udah umi-umi itu udah ganggu konsentrasi aku tahu. Rupane kayak debok ya. Konsentrasi. Debak gue gepuk cengelmu kuwi. Tahu. Nanti kayak tawon das. Ini kan anak Cino, mama dari Jakarta, papa gibah. Opo? no, Cino masa- kok pereng. Nah, Cino per Iya kuwi lho piye? As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Berarti kurang ambiak. Ambiya koyok pari. Anbiya. Ambiak. Anbiya. Ambiak. Anbiya. Ambiak. Alah wes karek kowe. Dosa. Enten terusno. Dosa ya ben kok aku undu. Ama bakdu. Lama bak duduk nyapa lho. Berapa bapak-bapak? Pakmu akeh berarti. Ibu-ibu. Mbokmu yo akeh. Kowe anak rambanan nyele. Heeh. Ula teng mriki, jenengan teng mriku. Duh. Apa piye to dul kowe iki? Meneng to kowe sambutan mo. Dalu punika enten apa? Duh. Ya, Anak tahlilan wong jelas wayangan ngene kok iso enake apa iki mbok takono lho. Meneng. Dalu punika enten apa, Bu? Enten wayang. Wayang dalu punika nggih menika acarane napa Pak niki Pak? Napa? Anu dekah bumi nggih Pak nggih. Dekah bumi ya. Dekah bumi. Mugi-mugi anggenipun desa ndi Mbuh. Desa Mbuh saged dados desa ingkang maju gemah ripah loh Cinawi. Salah satunggalipun desa nggih menika pundi to Pak niki Pak? Arek kowe. Arek kowe. Nah, Sing bener to, Ngambak Rejo. Ngambak Rejo. Oh. Ngambak Rejo menika salah setunggal desa inggih menika desa ingkang boten lali kalian budaya kalih seni nyenengke panjenengan sami dalu punika ngrawuhke Pak Dalang. Mugi-mugi Sedaya kemawon tansah pikantuk berkah barokah saking ngarsane Gusti. nggih. Tebeke saking sambikala cinaketke rezekinipun. Pun Dipinucal suker sakite ical. Nggih, Boten ical. enten alangan setunggal punapa. Apa? Keluarganipun hayam tentrem. Kepenak napa sing dilakoni merdamele saged lancar. Lancar. Boten kurang sandang pangan tuwen papan. ngonten. Apa? Mun tekno kowe dhewe. Aku dhewe ra uman kata-kata. Yo, kata-kata. Pokoke ngoten, nggih. Mula Ngoten badhe- iki apa? Ta menengo. Ya. Mula kula badhe paring panglipur. Nah, Dumateng panjenengan sami. ya. Niki mengke. Ya. Boten wonten teng dagelan putih-putih. Ya. Dalam hitungan ketiga. Ya. Sawangkeme lho aku iki. Ruwane kok gendon. Alon lho alon. Dadi bangke kok tremos. Terus kena gua ada es toblok. Tekan ndi? Ya terus dhewe. Dalam waktu saya hitung 3 nanti Cak Dodo akan berubah menjadi ular piton. Duh. Oke? Wis to ayo ben seneng. Kok iso aku mbok dadekno ular piton ki urusane apa to, Wis Mas? to meneng. Ayo Mas, musiknya sing serem. Yo enggak. Tapi wong penasaran iki. Ayo. Sampean mesti mbayang uloku mesti.
Ulamu apa cacing? Kowe ngece aku cacing piye to? Alah wis ta ya. Ula iso telusur-telusur. Kembali tim Jimat Punya Cerita. Oh, kaya ning radio iki. Spesial untuk Anda di Cerita mistis. Campak Rejo. Cak Dodok nanti dalam waktu dekat akan berubah menjadi ular piton. Percaya atau tidak percaya? Percaya apa mboten? Nek mboten percaya, yakinlah dalam hitungan ketiga. Ayo kita hitung bareng-bareng. Banter. 1 nah. Bar 1 ya 2 to yuyu. Ngono. Bar 1 2. Ayo mulai. Saya Mas, kowe bareng mbok gambeli nyapa kowe? Apa enek kancamu dadekno ula iki enek to piye? Kowe kaya bangga men duwe kanca ula lho. Kalau tidak percaya, Cak Dodok. Oke, jangan berpadu. Padahal akan berubah jadi ulo. Hitungi. Selasa tabui Mas Medan nih. Aku mbayang kok. Napa? Papur ndalang. Oh. Ya sakno bubur. Aduh, bencet Bubur. ulo. Ora Wis, Kak? iki paring panglipur Mas. Iya. Paling gak apa to sing mbok duweni dipamero ning kene. Ora duwe. Kok ora duwe piye to kok iso? Yo maringi napa tembang-tembang sing becik sing kepenak ben warga ki terhibur. Iya, senenganku dangdut, Mas. Oh ngono, tak siarke nggih. Nah, kok kono Mas. Ndi? Kon dhuwur penuwun nyeblok. Ya kok pojokan kono to, koso. Nyuwun sewu Pak nggih, kula siarke nggih. Bapak Ibu ingkang tansah minulya. Innalillahi. Maaf, salah. Nyarno ku lho Mas teh bintang tamu. Innalillahi nyarno mayit ya. Wo kaya MC orkes. Iya, yo. Oh iya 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 iya. Power, power. Oke, power, power. Yo. Yo, Ayo yang keras. yo, Lebih keras. yo. Ngotot-ngotot. Power lagi. Rapi Aku pateni ya lho. Lah nek kesel yo ngombe pil. Kapur harus. Iki aku mentolot tak pelung bongkok. Wis nempel ilat celuk. Lho wis ta? Ya nikmati. Pereh ilatu. Olah kapur baru kok lebay. Tikus saya kena kapur baru sesuk ngene. Aku tikus lah aku raja ya. Raja tikus. Adalah. Ya kowe kono. Yo. Cek 1 2. Wah. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya. Ya. Enak ya. Selamat malam semuanya. Ya. Selamat menikmati dia yang ada. Dah. Di sana sudah ada buah belimbing. Ada buah belimbing. Ada buah semangka. Kah. Dan juga ada buah jeruk. Cer. Jeruk. Eko rek jer eko piye to Mas? Eko ki ning guri. Ekone aku apa kowe? Kowe. Lah iya. Manut kok. Hati-hati yang ada di belakang sana. Nah. Jangan lihat terlalu atas. Tas. Hati-hati kalau Anda bisa kecantol. Wek katokmu. Kecantol. Wek. Eko apa to Mas? Eko Mas? syariah, Mas. Eko syariah kaya bank kowe. Menjaga kesopanan. Anda pasar unggah-ungguh. Yo. Hati-hati yang ada di bawah sana. Nah. Jangan lihat terlalu bawah. Wah. Nanti awas kalau ada ulo luwo. Telusur. Ulo luwo. Telusur. Luwo. Luwo. Ya wah. Kok iso balene? Lah wong iki Kata-katamu lho horor kabeh kok iso. horor piye to Mas? Kok saya biasa lho kok so. Mari kita sambut. Lah dalah. Pak Lurah ki lho Pak omong jorok, Pak. Kan Pak Dodok niki lho Pak gara-gara kowe mbut to. Lah bebaleni nek. Ambut. Kowe gak isin dipirsani Pak Lurah. Lah nek aku isin nyapa teko kene kok. Oh iya. Kowe kan dilairo rai gedek. Heeh. Jack, tak panggilin artis yang bekerut ini, cowok. Artis yang bekerut ini. Berikut ini artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Terkenal. Sudah terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat. Akhiratnya aja tuh. Akhiratnya ojo. Mari sama-sama kita kasih lemparan batu batako. Artis kok kaya maling.
Yuk kita samplok artis yang satu ini, Cok. Sambut. Kita sambut. Ada siapa dia kalau bukan Komodo. Modo ngene. Komet. Komet. Kelamin. Apa Sakwiti. Sepot tak mau wedit. Lah ya wis menit tenan modele. DC sinden. Oke, saya akan mencoba untuk menyanyikan satu lagu yang cukup lama, spesial untuk bapak-bapak kepala desa di sini dan juga warga semuanya. Dari Mansur S, Mas. Sampai Mas kunci Mas. Tepuk tangan Bapak Ibu. Bagaikan rahwana, Suaranya luar biasa. Kri, penenti kri. lu tak ratani no. Oh iya. Mencuri cinta dari tangan Sri Luar biasa. Tarik langsung ya. Oke, yuk. Susi kelaminnya biru. Mas, ya Allah perkara Pak ki perkara ki. Lusi kelaminnya. Tak tonyo tenan lho kowe kok sok teko susi kelaminya teko ndi-ndi lho iki. Warti kelamin. Narti. Alah ora ngono lagune. Kursi pelaminan biru. Lah kuwi iso ora mbok nyanyi kowe. Contoh, cangkem mbok uyel-uyel iki enak Kok aku anane celuk kelamin ya mergo kuwi lho to. perkara nyanyi lagu kuwi. Ya gara-gara kuwi. Kowe nyanyi sing gaul sithik ora iso to piye to? Umpamane to. Ayo kaya aku ngene kan ya kumpulanku cah nom-nom ngono kae. Wis nyanyi tenan. Iso to? Aja ngisi-ngisine iki anu lho. Ngambak rejo gudange para seniman Lah iya ngerti. lho. Tenan? Iya. Kowe Iya. rasa kanca lho. Ora usah ora masalah. Siarno aku nyanyi lagu Inggris. Judulnya Oh Yes. Judul coba petem. Inggris kowe paham Inggris apa ora? Gak. Kowe ora tau kumpul karo Inggris wae. Judulnya apa? Judulnya Oh Yes. Apa mampu LPG ya? Aku ya bar mangan sisamu kok. Oh ya aku. Lah ya kowe bos LPG. Iya. Yuk. Kok gak meriah blas to nyiarno kowe iki? Kudune piye? Ya sing meriah. Yo. Lah. Yo, yang satu ini spesial untuk semuanya yang sudah hadir. Ada salah satu artis kondangnya hadir dari kawasan Jawa Timur, Bojonegoro. Ada siapa dia? Spesial untuk Anda semuanya, artis bertubuh gempal Indonesia. Saya instruksi. Kowe iki kata-katamu wis apik, suaramu wis gede. Leng guyumu iki kedawan, Mas. Guyumu kedawan. Guyu kakean, guyu ki sithik wae. Oh iya. Sementing kata-katane. Matur nuwun, Mas. Wis tak elingne lho. Oke, malam yang sangat luar biasa tentunya. Tak panggilin salah satu artis kondang Jawa Timur. Ada siapa dia? Yang spesial kali ini kita hadirkan semuanya untuk Anda. Jare kon sithik. Ben jebol kendang kupingmu we. Aku nuruti kowe lho, To. Kowe iki tandari kok wangel men jane nyapa lho. Jare iki. aja akeh sithik cukup. Tegese ngene lho, Mas. Guyu ki aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. Sedengan. Semaput. Sedengan wae aja dawa-dawa. Sikatan to. Aku sikatan nganggo oli. Oh ngece Pak Pur. Tak cuwolong wayange jenengan kok. Yo, hadir untuk Anda semuanya spesial kali ini. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia toh.
Ya, spesial malam ini kita hadirkan untuk Anda semuanya. Ada siapa dia, kita sambut sama-sama. Ada Mati ning jero tanganku. Dah. Awis gak paket ketoprak to, Dul. Aku greget tenan diwarai pisan pindho koran Jawa ku lho. Ya kowe siar-siaran dhewe, sepet-sepeti dhewe. Yuk kita sambut ada Cak Dodo. Gelang gendeng, gelang gendeng, gelang gendeng. Apa enek telu-telu dhewe gambel-gambeli dhewe. Oh cangkemmu tiba. Kowe muni yo. Biasem iki. Kita sambut Cak Duduk ngono. Enggak aku sebate kono tak. Ya. Kendang-kendang ya. Kita sebut Cak Dodo. Ganti. Sita kowe mlakumu sing pelan-pelan, slow motion. Yuk, Kita sebut Cak Dodo. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la senenge. La illallah, la ilaha. Kayak film Indosiar. Saya napa saya? Elek. Greget tak rudo peksa tenan kowe. Aku mau perkosa ya. Oh ya sing genah lho. Kene cecer aku. Jaluk Mas, apa? kuncine Mas, anu kayak drum mawon. Duk cak duk cak duk cak duk cak. Come on. Please welcome, good night for ladies and gentlemen. I am the sing song from the my Dodo Mister. I am to for the sing for you for me. Come on, everybody. Oh yes. Come on everybody, yo. Wah. Enak iki. Kira-kira luar negeri apa ya? Luar negeri. Wah. Wah. Goblok iki. Wah, kelas sampai ketatap bokong. Come on. Yo. Where you at? Look. Hey. Hey, why isu jago nego. Ungu kemboyo tapi suarane. Hey, becek. Why isu jago nego yo. Kaya tau krungu. Ungu kemboyo ungu suarane. Hey, why you wet? Hey, why isu jago nego. Why isu dek jago nelek. Ay bayes gundul. Ay waya eso ay tasik. Dari luar negeri. Lah yo ay wayes, ay waya. Yes eso. Apa ora iso. Lah kowe apa iso? Nyanyi iki wis ditunggu ya tenanan nek luar negeri nek dalam-dalam. Ya. Nek luar negeri Piye? aku Ya. musiknya padha. Lagune apa? Bare aku lho. luar negeri berjudul Sandai. Oh, Sandai itu Musik. oh klik. Duh. Come on everybody yo. No smoking. Thank you very much. Come on. You are welcome. This is song Sunday. Sandai sapa? Ning sarmejo. Sandai sapa? Iwo sedaya. Kula itu yo. Sandai. Telek mimpi. Apa? Sandai kok sandale sapa? Berarti Bang kowe. Bayah. Leles nesu. Dagelan ana nesunan to lele. Lah iki neng-nengenan. Wes saya niki lho ngedekne sinden-sindene. Niki kepareng jumeneng sinten, Pak? Niki sing pinggir Sing dhewe. tesik kenyil-kenyil. Nggih. Loro-loro, Mas. Kale-kale. Loro-loro. Oke. Sinten menika? Iki sing pinggir cedhak karo aku sih. Loro. Dalang. Kenalke. Mun iso nyawang ning ra iso nyanding. Ya menangi dagelan kan kuwi to. Dagelan menange iki dina iki. Iki iso gandeng, iso Iso mangku. Lah padahal paling ya gur lulus-lulus tebak kae. Wis mati urip ya karek debak kuwi. Wis kodrat kinodrat. Oh. Ben. Nggih, monggo. Langsung supportnya, jumeneng. Mas. Yo. Kos. Ya. Monggo, diajeng ayo. Yo.
Sugeng dalu Diajeng. Sugeng dalu Kang. Derek pita petepangan paring asma sinten Diajeng? Nami kula Rindi. Rindi. Pidalem saking pundi Diajeng? Pidalem saking Tulungagung Kang Mas. Toprak tenan. Derek ditepungaken Diajeng. Nggih. Kula paring asma Pangeran Aleando. Ingkang mijil saking tlatah Bojonegoro wong ayu. Nggih Kang Mas. Sajake jenengan tasik kenya dereng gadah pasangan nggih. Derek. Mbok bilih dalu niki sing dadi seksi piyayi mriki jenengan jejeduhan kalih kula pacaran kalih kula purun apa mboten? Mboten. Aku tak melah dalang ae. Ditolak gendeng deh. Selamat malam. Iya, selamat malam. Namanya siapa, kenalan dong? Iya, nama saya yang lama atau yang baru? Kalau yang lama siapa? Yang lama aku udah lupa. Oh, yang baru aja. Ya, yang baru belum jadi. Aduh, telek pitik. Aduh kok telek pitik piye to? Sing dindi Oh, karo pangaran. karo pasangane kok sok nduk wong ayu. Mbok ya sing mesra kaya kuwi ngono lho, Mas. Sampean pikir-pikir mana lho nduk? Sampean ora ngerti to? Apa? Rabi utawa ndek pasangan pelawak utawa dagelan kaya aku kuwi padha karo ngingoni slep 70. Kowe ora ngerti. Aku ning omah ki kaya apa kayaku? Bis 7, dam truk loro, sugembuh. Sugembuh. Iki wis digo pesugihan. Weh, tumbal aku. Asemi. Maksudnya ora pesugihan, aku ini anak-anak wong berada. Oh iya, wong duwe. Wong duwe, duwe utang. Ngono nduk. Bondo donya bakal tak cukupi. Piye dipikir meneh, tak takoni sampean wangsuli, gelem apa ora dadi pasanganku? Mboten. Mboten purun Kang. Wis isin to, Wek. Pak Pur, sing Piye, ketiwasan Pak Pur. Piye Mas? Kula ditolak mentah-mentah kanthi geblak. Wong lanang iki ditolak ra masalah. Kurang apa nih Mas? Kurang apa nih? Jane wis cukup sekabehane to iki. Dirayu. Titeni nduk. Nah, wong lanang aja nganti kalah. C Mas, jereng. Jadi serampat kan. Tuh lho, kok ngerayu kok serampat iki dene to, Bil? Kali-kali. Hari ini Minggu tentang lali, Wek. aku bersumpah Melek ta, melek. izinkan aku Ayo tak anggap hiburan wong suwira krungu suara elek. untuk mencintamu. Piye nduk suaraku? Biasa. Kuwi dangdut. Sing senenganmu apa to? Kalah wonten ya iso. Ngopo awak dhewe biyen kepethuk yen akhire ati iki sing diremuk kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wetane ora gaduh Asale saka telo asih mantangan to iku diantem bokto rep iya momen gambeli apa enek wong rayu kok gethuk indene to Mas ora dipikir lho sampean iki jane apa lho kok sok Kenapa mikir? ya paling gak kan diimbangi ya jan kowe dhewe ngrusui aku terus kok Nyapa? wis sampean tak rono nek ra gelem karo aku ora masalah Aku mau aku gua iki. heeh Ya, Pak. aku milih buke kuwi ya Kowe tak omong ngene, tak warai. Piye? Aku kan sebagai kanca kowe ditolak kan ya rada. Ya, ya. Jadi minim ha pegang tangannya. Minta Ya. pinjam tangannya sebentar, Mbak. lho malah dikei ngene Gak apa-apa iki Pak Dok pitik. iki kak tukang ngecek ndok pitik to nduk sampean iki Lagune Deni Caknan. Diajeng Berarti mengena drijimu mucuk eri sa senyap.
Ane kerayu. Kalau cocokno karo sayang. Ya. Sawangan diri. Oh, goblok. Sapira Mas? Iso apa ora iso? Ada asli. Sapira. Sapira. Nah, iki mandape podang kuning. Canan kok medun podang kuning ndek enek to piye iki? Ora ana aturan ae. Ayo setunggal tembang. Moh, Lho kok mau piye? Paring panglipur no, Mas. mungkin ada permintaan. Saking Pak Lurah napa Saking Bu Pak Lurah Lurah? napa Bu Lurah? Ada ya. lagu Tembang napa? napa Pak Lurah yang lain monggo. Request riyen mungkin bakdo niki mungkin bapak-bapak kepala desa teng ngriki ya. Paring dawuh. Nggih. Satu ngoten. kecamatan Mas Rawuh. Kok paring dawuh nyapa yo nyanyi. Oh nyanyi nembang. Oke. Napa Bu? Cekap paring jauh. Senandung rindu. Lagune piye kuwi? Senandung Rindu Piye, Bu? duhai kekasih. Aku seneng nak Bu Lurah emosi. Kowe aja nggugah macan turu kowe. Bu Lurah mbok gawe emosi kok. Cekap paring jauh wae Mas. Anjing. Nanti tetap kita kasih senandung rindu sesuai dengan request dari Bu Lurah. Leres. Untuk yang satu ini monggo. Lagu sing hit sak niki nggih. Oh terserah monggo. Oh nggih monggo ya. Ayang-ayang. Ayang-ayang Mas. Ayang. Nggih. Mas komen. Mas Dodo iso Mas lagu ini. Insya Allah sakit Pak. Duh, niki to Pak. Duh, dewa. Ya mati. Gede dawa. Ketok Sik Pak, sik. Ayang-ayang lho lagune kan aduh, terus piye? Dewa. Gede dawa, gadane maratuwa. Tak odoti, tak peteki. Malah kaya gagang kendi. Kita gedek. Ayo. Maratuwa bu gede. Ayo. Terima kasih luar biasa. Terima kasih bos. Tentunya malam hari ini malam yang sangat istimewa. Audio. One sec. Ada Brono. Yang ada di belakang tetap di belakang. Luar biasa Pak Rejo yang bisa bernyanyi berikut bernyanyi bersama-sama. Paso. Yo, Terima kasih sinden cantiknya Indonesia luar biasa dan juga musiknya Pasopati juga istimewa. Tentunya nanti ada pesindennya Cak Komet nggih Pak nggih. Sindene nggih wonten, sing bagian nyanyi dangdut nggih wonten. siap. Ning saderenge ngoten Pak, penyanyine mangke minggah mriki diaturi rumiyin bapak-bapak kepala desa saking kecamatan setunggal kecamatan mriki diaturi minggah riyin ngoten dos pundi Bapak? Cocok. Ngoten nggih? Dipandu Mas. Nggih. Ingkang kersa minggah wonten. Nah, nggih. Nggih. Tanpa Ujug kira-kira rasa ngregengaken. hormat kula nggih. Ngregengaken Nggih. paring berkah. Ah, nggih. Pangestu warga uga ngoten ing ngathah rejo. Monggo. Ah nggih. Pripun Bapak? Atur dumateng Bapak Kades. Ya. Paring dawuh mawon mboten. Oh, ngoten, Pak. Mbak Lurah monggo Mbak Lurah. Kalih Bu Lurah monggo. Oh, mboten. Mboten. Lah napa wakil? Lah wakil. Kok iso buber wakil barang iku lho kok iso. Wakil kan karowan cetha. Menawi mboten kersa nggih mboten napa-napa. Ora apa-apa. Mboten napa-napa. Hari ini itu luar biasa terkhusus untuk sedaya warga mriki. Diberikan hiburan yang istimewa. Wonten ringgitan kados mekaten, wonten dagelane ugi wonten campur sarine. Wah, wonten campur sari sakniki artis dangdute ditanjake, Cok. Ayo. Kolaborasine cocok tenan Mas. Wah, Nggih. iso nguripke pentatonis diatonis luar biasa. Nah, nggih. Alhamdulillah. Jangan Monggo lupa. ada si cantiknya Pasopati, Cok. Ya, oke. Ada siapa dia? Sopo dak? Sopo kayak? Pokoknya muning-mening. Muning-mening. Mbak Ami. Ami. Yuk wonten diajeng ayo Ami. Melati. Melati, I love you.
Inje macange. Mas Komet. Nggih. Nah, mesake pira Mas? Nak nonton penyanyi niki Mas. Nggih, ngesane jane, Pak. Lah kok iso ngesakne? Hah? Kok iso mesakne nyapa? Jajal di sawah. Nggih, betapa beratnya bebannya gitu loh tadi. Oh. Apa iki to sing jenenge Aku kanuk? mesti aku niteni. Niteni piye? Sing kene iki mesti suarane dhuwur. Kok iso? Kok iso dhuwur? Wis tak percaya. Titikane piye kok sing mbak iki suarane dhuwur sing iki gak dhuwur? Anu ngambil napas iso luwih-luwih lho to. Luwe-luwe. Kaya power bank lho. Power bank piye? Mulane ditakoki sik kok. Jajal ta siapno. Lho Pak penyanyi. Siap gerak. Satu langkah ke depan, jalan. Luruskan. Lurus. Yang tengah mundur. Wis lurus teman Pur. Mundur lagi, Pak. Piye, Pak? Hah? Piye keadaane? Ah, ngene wis padha. Sing pondok ki lho sing ndi sing padha kok iso Wah, blawur aku. Sik, kowe kene, kowe kene. Nah, Aku kono, jajal, kono, jajal, kono. siapno. Kono. Udah. Siap, kruk. Untuk Komet dan juga Mbak siapa wi? Mbak Ami, Komet dan Ami. Mbak Ami dulu. Siap, kruk. Istirahat di tempat, kruk. Siap, kruk. Terus, kruk. Hormat, hormat. Tegak, kruk. Untuk Komet. Siap, kruk. Coba, kruk. Truk. Apa nih Pak? Kamu itu sebagai militer kok budek toh? Dungokno Pak. Aku nunggu. Kali ini Contoh ini Mbak Ami yang apa ini telinganya Jelas kok. sangat tajam. Tajam. Mbak Ami, siap krek. Hormat krek. Tegak krek. Istirahat di tempat krek. Komet. Siap krek. Apa ya? Budek kamu ya. Lho ki kru. Oh, lah kok yo iso? Berarti kamu kupingnya kurang tajam. Tajam. Tajam apanya? Kuping budek kamu. Jajal kowe. Oke. Jajal. Saya sudah pernah ikut pramuka PBB Ya. dimanapun saya berada ikut. Mbak Ami, Ami, siap gerak. Hormat gerak. Tegak gerak. Tutup. siapa? Hei. Hei. pengen tenan nah iki. Hei. Terus bablas karo mbek sabar bledek. Oh kene kur haho kono. Iki jenenge intelijensi yang kuat. Kecerdasan kowe iki. Kecerdasannya di atas rata-rata. Melebihi komputer. Betul. Siap ngono tok wis nyakep Mas. Coba pegang mic-nya Mbak Ami. Miku dong pegang. Oh, mic-ku kok pegang kok Mbak Yani men kok so. Selamat malam Mbak Ami. Selamat malam, Mas. Apakah ini yang dinamakan cinta pada pandangan pertama? Mungkin Tuhan menciptakan hidup ini di dunia berpasang-pasangan. Apakah ini pasangan hidup aku? Tidak mungkin. Kenapa tidak mungkin? Karena aku mencari yang normal. Aku juga normal. Tidak, kau tidak punya gulu. Kok iso ranti gulu tak tapuk tenan lho kowe iki kok iso. Iki lho apa anune? Apa piye to kok iso? Vokal. Vokale ya. Paling tidak, nah aku yakin mesti vokal dangdut pasti juga bisa. Jajal dicek ae. Dicek. Nah awakmu tentu bisa. Mas, Bisa, tuh. kendang dangdut. Mas, kendang dangdut Mas. Ketipung. Ikuti suara saya. Yang ini siapa namanya? Mbak Fiona. Fiona. Ya. Viola ya? Fiona. Fiona. Ya. Ikuti suara saya ya. Ya. La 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 la. Ya. Oh, alah tes vokal ngene iki ya. Iki ketoke beban hidupnya abot iki bocah iki. Abot kene lho. Oh, blok tadi. Sing tengah. Mbak Mi. Ya, para. Dadah. Oke. La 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 la. Ayo dah.
river. La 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 la. Ngono kuwi ya kalu mangan bojone. La la la. Tes vokal sama caci. La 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 berdua. Yuk. La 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 la. Dodo. Ha ha ha. Ayo. Sakno ya jek nom jane. Apa ngomong aku bento no? Gendeng. Tak tuwek gulu menjengem tenan iku. Gulu menjeng ya ora. Wes. Aku wis dibento-bentono karo kancaku. Sesuai dengan permintaan dari Ibu Kepala Desa tadi. Pancen kula matur nuwun dumateng Mas Komet Saitoni Rojim menika pun cocok dadi guru vokal. Ya, Bos. Nah, suarane ya kepenak, Bulura ngersake senandung rindu. senandung rindu, Mbak. Bagaimana? Senandung rembulan. Senandung rembulan. Oh, digantos senandung rembulan. Atur paring dawuh. Mawon, Lurah. Pripun? Siap. Oh, terserah mawon. Alah kowe akhir ketemu bulurah kok langsung ding. Kudu ngintil wae ya, Mas ya. Mboten kudu ngintil wedi, Pak, wedi. Wedi. Lagi teko terus klekuk. Aku wong lanang ya gagah. Wis ora masalah. Bulurah ngene. Hei, aku yo klekuk, aku yo bocah. Oh, bodoh aja deh. Jeneng wong lanang iki pengapesane wong wedok. Kenapa Pak? Monggo dikasih. Jadi ada langgame nggo wonten campur sari wonten, Nggih. mungkin gending tayub nggih wonten. Iki satu permintaan, Mas. Napa, Pak? Pripun? Pripun? Diaturke, Mas. Napa menika? Iki warga desa lewat Karang Taruna. Ngersake napa? Mas Komet Nggih. Bariki. Nah, Nggih. pokoke Tari- lagu ini Rumah Irama. Oh, Suarane pengen Oh, iki warga kene. Oke, siap. Niku Iki sik. Karang Taruna napa usulane jenengan? Karang Taruna. Oh nggih, Nah, ngoten apa? ya. Kak kula cethake ya niku. Monggo pamritane Karang Taruna lumantar Pak Dalangpur. Monggo. Apa Mas iki, Mas? Jadi niki diparingi campur sarinan nggih Mas nggih. Oke. Nggih. Kitir sumilir nggih Bu. Remen mboten? Lagu rumah. Masuk nggih, Bu. Ah nggih kapan-kapan anggap nggih. Nggih, alah. Luar biasa. Pripun macange? Jos nggih. Pripun ibu-ibu ampun marem sedaya derek. Gur tenan. Sindene enten sing dangdut nggih wonten nggih ayu-ayu. Ya ampun. Niki wau tampilane pun sae, Pak. Luar biasa, Suarane Mas. sae, parase nggih ayu. Ning enten sing kirang. Kurang apa, Mas? Goyangane kurang hot. Upama wong masak niku kurang bumbu sithik garam. Nah, mula niki kula badhe ngetes goyangane mbake niki kaet wau kok ngeten-ngeten tok malah kaya apa kur ning sekolahan. Nggih ta? Ayo Mbak Ami. Coba dites ya. Goyangnya menyesuaikan kalau ada musuh. Hah? Kalau ada musuh. Wah, Iya, tapi Mas. piye iki? Lah kowe apa iso dadi musuhe Mbak Ami? Lah, iya. Aku tak telateni. Kuat gak ya aku ora Mas? Karo sampean. Heeh. Lah yo. Goyanganku akeh lho Mas. Wis ta, wis kuat-kuat aku ya. Tenan pora. Sampeyan tau duwe goyangan Gece Kusuma apa rong? Sing piye nggonmu caramu? Ngene tok. Aja Mas. Lah, piye? Kelagepan mangke Cak Komer. Anu sithik Mbak Sepil, Mbak. Sepil jane Lah, blonjo. iya. Mulane dicek yogete dites dhisik. Oke, tak golek kamar cilik-cilikan ya, Dek. Kok kamar cilik-cilikan ning Sing kene gede. wae. Eh? Ning kene wae goyangan ngene kowe sing nggambeli. Piye? Ayo. Akrungu suarane kendang tung mbok tung mbok Hebat, Pak. penontonne cingkrak
Deng maju maju. Ya, oke. Sekali lagi contohnya kurang cetha. Kurang cetha ya. Kurang cetha, Mas. Krungu suarane kendang mbokmu penontonne cingkrak goyang tung ding tak trang maju sudah jelas apa belum? Kurang pisan, Mas. Krungu suara Pisan kas untuk piring. kayak hadiah Garudon ya. Kene sih, Pak kene sih. Sing cilik sih, Mas. Ayo Dek, sayang kene Dek. Kene mikir iki iso jalan. Nek Pak Hadi radi mriki, Pak. Anu radi merek mriki, Pak. Ngapunten. Kersane tercipta keadilan, Pak. Nah, Pak Hadi. Agak sini sayang, ya maju ya. Perhatikan kendangnya, saya akan kersane Pak Pur ki iso menikmati. lah ngono mosok sing bendina ngajak ke blas ra iso gitu. Mikir selehno po. Yo langsung dikasih goyang. Ada Tangan apa sikil tengen suarane kendang tung mbokmu marai becak ki melok iki lho wayahe iki lho Cek Kiko. Cek Kiko dah. Kiko. Iya. Ayo Mbak sampean ngono ya. Tangan anu apa sikil tengen ning ngarep, sikil kiwa ning guri, tangane kiwa ning prapatan. Kuwi jenenge mutilasi. Ya tangane ning ngarep. Ayo. Tangane piye, Mbak? Tangane. Gagahe rada ombok. Gageran tombok kersane Pak Pur. Ya ngono. Ora aku jadi selanya. Krungu suarane kendang tung mbokmu Penontone joget goyang tuntung gentak. Iu. Loh. Kancaku kenapa? Kowe ngrasakno apa le? aku ngrasakno apa iya Rasane piye? iki urung sing ngono Mulane kono dijajal lah dhisik. iya iki piye dilanjut ora Kowe nek percaya aku, gonmu go ning tukang las. iya apa iso Ben dipatri. ayo Mbak Sekarang Mbak ke sini Aku ya. Mbak Mindol. Tapi kok malah melepekan. oh Mbak ini kan sudah ditunggu-tunggu masyarakat Komet. apa Ketika Mbak Mindol maju, iya Pak Pur sudah kelira-keliri. Pak Pur sendiri katanya ya ingin Apa kuat? alah Ora Mas, ora mikir aku. Alah ra mikir ning batin kok. agak maju ada belowokan agak maju kene lho Oh, iki on rutus ae ketok gak iki. apa-apa lho didusi apik lho Lho, Mbak ora waras ya didusi gak apik piye. Nyetok bayar. Wah, Nyetok bayar janjine. Mbak Mi. Dah, Pate kenyek. paneni met dianggep wong tipis. Nyetok bayar. Lembang bayar ngerti tak rogoh sisan Pembor rogoh piye to kowe iki? lah aku yang sithik-sithik kok Tegese ini wanita mahal harga dirinya terjaga. Iya, sak mahal lo tuh nek wong ingin dari nyelengi to ayo Nyelengi iki opo lho kok. Siap. krungu sakit to Krungu suarane gendang tumbokmu. Oh, lain daripada yang lain. Tumbokmu penontonne dikrat. Pabur goyang tuntung gentak. ngono kan Wah! Pabur delok apa Pak Pur. ngono terima aku wis gak ingin gak mikir Ati bae yo games. barang kene goyang kok Ngono kuwi kowe gak ngerti to krungu ora? oh Mas Komet. nggih Engko heman Mas. Hah? Angge eman no mubadir no Pak nggih. oh iku iso kaya Iki awake dhewe iki ora wong loro tok. ja Enek MC kondange MC Jawa kondangnya Tengah. Jawa Tengah Pernah ikut lomba di Jakarta. Betul. Lomba balap karung. balap karung piye to Lomba MC. iya Langsung diceluk wae. heeh Ayo, wonten sinten menika Kang Mas kula? iya iya Mas Mas Jama Gusi. ayo monggo Mas Hei, Yamaha monggo Mas Jama. Delok parase lho nanti Bang. turun Oh, walah. Rombongane Pasopati akeh tenan nih Mas Komet ya. Lah nggih, kata Pak. Komplit.
Niki sae lho kados ngeten niki. Kedah dijaga kersane kompat awet mboten napa mengko pecah nggih. Sugeng dalu Kang Mas. Sugeng dalu Cak Dodo. Luar biasa. Benar yang saya bilang tadi Mas Komet. Beliaunya pernah ikut lomba di Jakarta. Di sana luar biasa diterima di Indosiar. Setelah pulang diodol-dol kirik sikile. Mulane suwek kabeh. Nggih. Suwek kabeh. Pripun Cak Dodo, Cak Komet kabaripun? Alhamdulillah pangestunipun sehat Mas. Nggih. Niki wonten pamundutan napa mboten niki? Kathah. Wah, Sementing wah, omah. Oh nggih. Omane njaluk upama duit karo Mas Yama ra apa-apa Mas. Ya nggih, duet. Omane jajal ki. Mas Yama. Iki tenan lho iki. Saestu. Saking Karang Taruna, lumantar WA. Oke. Roda kehidupan Mas Amin. Jenengan niku MC napa dukun, Pak? Wah niki nggih nyambi niki. Kok ngene-ngene wah. Apa milik apa piye Mas? Iki bakul. Lah nggih kula nyambi bakul gelang. Oh. Nak menawi payu Cak Komet mengke nak menawi ajeng tumbas nggih mboten ana apa. Niki riyen nate dodolan gelang bangkrut no kok. Kok saged? Tapi didol sak omahe. Yo gowo rantai barang ki lho ben piye Ya jan. apa iki? Cah modern ki ngene iki. MC kok Mas. Lah nggih. Setel nggih Mas. Setel. Boten napa-napa. Ciri khas kalau ndelok Mas Yama enek apane? Enek rantene lho. Nggih. Sampean kok nggo begenggek cok iki nggo apa to Mas? Niki. Nggih. Niki Nggo renal Mas. kaki gatuk-gatuk kula. Oh nyeklim kok ngene. Moga jenengan kalih Mas Komet duet kalih Mbak Fiona dan juga Mbak Mintul. Oh ngoten. Jajal nyoba suarane Cak Komet. Ya, nggih. Imu wis Mas Agus. Saiki gantos Mas Komet. Nggih. Iki sing ditunggu-tunggu tenan lho. Ya. Anu. Dari Pak Koleksine Pak Lurah mbek Bu Lurah ra. Iki nyanyine tenanan lho, iki nyanyine tenanan buli mbok nggih. Roma Bu. Lah tenanan. Oh, irama. Niki disiarke riyen napa mboten niki? Langsung mawon. Siarke sik. Artis biasanya Oh, iya, iya, disiarke iya. sik. Iya, Artis iya. biasanya disiarke sik. Baik. Oke, artis yang satu ini tergolong artis tua. Apik suaraku. Enggak penak Mas sampean. Artis Sampeyan ngomong yo ngenyek. Lho. Ini bondo artis tua. Montul-montul. Omong ki artis poel. Kena dibeleh lah. Enak dibelah itulah tekan. pernah melanglang buana sejagat Nusantara dan juga pernah membintangi di Indonesia dengan judul Beranak di Dalam Kubur. Kubur. Oke, siapa dia? Yuk kita panggil bersama. Hadirnya ada Cak Komet. Jangan tepuk tangan. Ojo, tepuk tangan dosa. Ngono nesu to Mas. koleksine apa Mas Komet? Nyambut wah kula napa mawon yang penting Roma pun jalan. Soalnya sementing muni lu habis ngerti lah. Wah, lek film Roma enten pasangane nggih Pak nggih. Pasangane sapa Mas? Enek Roma, enek Ani. Wah cocok. Dadine Roma karo Ani to, omong-omongan dhisik. Nah, coba Fiona lungguh jajal ini. Aku dadi bapakmu. Bapake. Aku bapak iki. Ya tak pamit e. Iki bojoku iki. Kowe kok ora setuju napa lho, Bu? Wong upama ae lho, Bu, kok iso Ayo, kok iso ngomong kene. Dadah. Apa kok yo ra entuk yo. iki dadi apa? Iki Kakunge, kakung. sopirku. Oh ya. Sopirku. Posisi pertama. Posisi pertama aku adegan karo buwe. Oke. Ono aku wis puas ganti kene. Bila. Kang tak. Mama, Papa tak melihat anakmu yang kelihatannya sedang bermain-main dengan itu seorang cowok Roma Kelapa. Adek wis roh. Ya wis roh to aku. Oh, iya. Aku wis nginjen kowe, ngintik kowe aku. Doakan Papa selamat ya, Iya, Papa. agar anak kita tidak dimakan garangan satu itu. Oke. Oke, kita doakan biar selamat. Sopir, Sayang, Duh. Iya, sayang. meskipun orang tuamu tidak menyetujui kita, insya Allah aku akan berusaha sekuat hatiku Berusaha ya. untuk membuatmu jatuh cinta. Oh. Suarane kaya Ani. Ngembo Ani. Mas Dodo. Bila kamu Sing apik, kurang apik. kurang api, Ora ngono kok kurang apik kok. Suarane digedhekno neh. Ya. bila kamu di sisiku, Roma. aneh
Roma kok mendelep. Iya, masa gede aku lah. Wanine bakoe ngono. Iya. Ini gagah kok. Roma apa tikus? Iki wetok-etoke kok so nyapa nesu kok so. Ayo aja nesu, nek nesu sambar bledek. Ayo. Bila kamu di sisiku, hati rasa. Roma, kamu mana Roma? Ayo saya kayak angin. Aduh, Celana kaya benik. pelempoken aku. Rasane piye Roma? Strawberry. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Ku yakin ini semua perasaan cinta, tetapi hatiku malu untuk mengatakannya. Bila kamu rindu. Subhanallah. Roma, Ya deh, janji ya. aku janji. Wah, betul mas. Bedone pripun? Nah, negeri iki bukan resiko, nah negeri iki resiko. Resikone kang pundi, Mas? Modelnya kayak SB. Ani, Iya, Papa. wah, enek opo iki? Gimana, Papa? Pak Haji. Kamu berani-beraninya bermain-main sama siluman gosong itu? Maafkan aku, Papa, karena aku sudah cinta sama Mas Roma, Papa. Papa sudah bilang kamu mikir kuliah jangan pacaran. Tapi aku dijemput Roma, Papa. Apa yang kamu lihat dari Roma? Bocah dawane rapate dawa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya kubur. Astagfirullahaladzim. Tapi Rau, Aku adalah Roma. Aku yang mencintai anak bapak. kamu tahu nggak? Ini anak sematawayang aku. Saya tahu. Dia sudah saya jodohkan dengan pengusaha batu bara. Dia adalah pacarku. Putuskan dia. Aku tidak mau. Ini anak aku, bukan anak kamu. Aku punya cinta yang insya Allah bisa menghidupi anak bapak. Tidak cukup orang rumah tangga makan dengan cinta, semua butuh uang. Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai, begitulah kata para pujangga. Aduhai, begitulah kata para pujangga. Kau notabene adalah seorang pengamen. Iya, Tidak cukup hasil ngamenmu untuk menghidupi anak aku. insya Allah cukup. Anak bapak akan bahagia Tinggalkan anakku Ani. karena kita saling mencintai. Tapi aku tidak mau, Papa. Ngerti sih, Aku sangat sayang sama Mas Roma, Papa. Ani, masuk kamar, masuk Gak kamar. mau. Ani, Gak mau, aku sudah cinta mati sama Mas Roma, Papa. Ani. Bapak, kamu tahu anak bapak sudah mateng. Anjrut Anu, sudah senang. Sudah. Sudah. Anak bapak sudah senang. Anakku. Sudah senang. Cilik tak gede no gede mbok tengi tak tapo Apakah Sudah, enggak usah nyanyi. Ani, masuk rumah. Tidak, Papa. Masuk. Walaupun kurcaci. Sing apa ya? Rumah ya kurcaci. Bentuknya maksudnya. Sini Ani, ayo Tapi sini. dia enak, Pak. Hah? Enak. Apaan sih enak? Maksudnya membahagiakan kembali, Pak. Aku bersalah Pergi kamu pergi susah. bila Masuk rumah. ku cinta. Masuk kamar. Ani, Kamar. Ani. Apakah Nyanyi terus lakon. bersalah bila Saya toki wong emosi mbok gambeli terus iki piye to jare? Ngerti ku toh? cinta. Cukup. Ani, Saya tidak butuh suaramu, tapi aku butuh. Kalau tiada jodoh, mengapa aku dicegah?
Ya aku orane ajine belas dadi pakaiane iki. Roma itu pokoknya nyanyi. Boyo kene nyuwun sewu Pak Pur. Iki kan ceritane iki ra ditutuni Pake. Ya, bener. Pake muring-muring ngusir Roma. Ngono lho, Lah, Pak. sawi. Lah, nggih. Lah kok kene nyanyi. Lah aku makan piye kok? Pergi dari sini atau aku usir. Duh, piye to kuwi? Bosomu lho. Aku terus piye nak nyamuri? Kamu harus tinggalkan anakku Ani karena Ani sudah saya julukan dengan pengusaha. Tapi Ani mencintaiku. Tidak cukup makan dengan cinta rumah tangga. Insya Allah cukup. Pergi tidak dari sini. Aku tidak mau. Pergi apa tidak? Bapak. Pergi apa tidak? Sudah berkali-kali saya bilang, kalau di sini adalah rumah saya, kamu harus nurut aturan saya. Putuskan Ani. Kita berdua saling mencintai. Tidak cukup makan dengan cinta. Putus apa tidak? Tidak. Bapak. Berani kamu sama bapak. Saya nek sisone banyu lu. Cukup apa? Iki ngecek. Kedon tak rabi dhewe lho kowe kok. Gelem wis kadung anu iki. Kowe iki manut Pak sak jalan tok lho. Oh iya. Lah aku sangat cinta ya. Pergi kamu dari sini. Tidak, Pak. Kondeng. Loros. Lah malah cedak raiku kok. Iya, Pergi dari sini. Pergi. Tidak, Pak. Pergi tidak? Aku gak oleh pergi ke dalam. Tidak bisa, kamu harus pergi dari sini. Ini. Saya tidak setuju bagi orang tua. Insya Allah aku akan kembali Nah, membawa tulup. itu kayak apa? Tulup bedongko Dia anak siji ra dirapi apa rap dhewe. Wis apik dhewe kowe. Ekonomine mampu kowe. Mampu wis ngerasa sugih kowe. Wis sugih. Dadi perawan kasep. Ora apa-apa tak Wis golekno liyane. muka-muka ora dibojo meteng anakmu. Lah sing ngetengi sapa? Aku mbek iki. Iki tunggale, iki melok-melok. Kok iso opane? Mama, ayo meteng. Weh. Nyanyi. Lah aku sapa nek ngetengi iki kok. Kowe yo ngopo to? Kene Kontene wedhus. Wedhus iki mbok yo kewan to. Wis po anu iki. Wis Mas Diama. Dangdute sampun nggih? Nggih. Nggih, niki gantos langsung Nggih. para bidadari sinden-sinden. Ngeten nggih. Ah, matur nuwun Mas Yama nggih. Matur nuwun, ngapunten. Iki digarap presiden telu Nggih, iki jenenge keripik gedang keripik telo. Oh, ya. Sithik edang waton rata. Cakup kabeh. Nggih. Nggih, Luar soalnya teng biasa. wayang niku napa to seni sing nglumpuk fleksibel nggih teng wayang. Tapi campur ngene, Mas. sari saged mlebet, dangdut saged mlebet. Takoni Mas Komet Cak Dodo. Nggih. Baru kali ini saya temui Mas. Pripun, Nggih. Mas? Sing iso memadukan di antara pentatonis diatonis Nggih. urip saestu nang panggung. Mulane nek pun enten kelebihan Biasane ngoten niku. Kilen niku ora iso Mas. Lah nggih. Ora iso. Nek pun kados ngoten niku jenengan nanggaken jadwal, ngoten lho. Ora dek diomong tok. Kari sing nanggap lho. Oh, nggih. Manut sing nanggap. Lah nggih. Ayo ditanten nek aku parek sebelah. Yo, jumeneng telu. Sinten Tiga, kok? oke. Nah, ya. Mbak Cintru, Mbak Sinten, Yuk, monggo jumeneng. Nah, support-e Mas Dado. Yuk. Ya, kanggo ibu-ibu siap request Bu nggih. Ayo request, monggo. Yuk, ayo Mas. Yo. Aku ae. Iya. Iya. Pak Komet Cak Dodo. Nggih. Luar biasa tenan. Tak Biasa. jamin Mas Bali ngulon Mas. Manten. Nggih, Amin. amin. Tanggal 23 ya saya kumpul Mas. Tasik insyaallah. Ya, luar biasa. Tasih panggih mulih kali jenengan nggih. Nah, lagi iki lho Mas tenan iki. Tak coke jempol tenan. Nggih, matur nuwun. Ngangkat suasana. Mumpun to sedaya niku lek sami-sami nyengkuyung Kuyung. sawas saged terja, Pak. Nggih. Saestu. Ngono ya Mas. Nggih. Ana sing metuki pincang ngono Mas. Ning wah kathah Kathah, mawon. Iki kathah. alhamdulillah ndereke panjenengan niku ya kanca-kanca dulur-dulur. Kanca-kanca dulur-dulur. Yoga Yoga. campur sari niki. Sami nyengkuyung. Welcome. Welcome dari Enten lho kula ndereke dalang kulonan niku yo nembe munggah rasane kaya nang punden. Nggih. Wis Ya, kuwi mbah pokoke- dalang mbah malaikat. Yo. Oh, medeni wong kok iso. Yoga-yoga wis blas. Mencereng kabeh. Oh. Waduh. Dadi kaya aku 15 menit iki kaya
Siksa lho. Tidak mendukung suasana. Nggih, tidak mendukung ngeten iki. Sae. Anjing. Ngaturin apa, Mbak? Ngaturin. Anu paring asma Mbak Sing sinten? dikenalke sih Mas. Oke. Paring asma Mbak sinten, Nggih? J dalam di Aulia. Oh, di Aulia. Di dalam saking pundi di Aulia? Saking Purwodadi. Oh, saking Purwodadi. Tasih sekolah nggih. Tase. Teng pundi, Nduk? Jurusane napa? Kok tase SMP, Mas? SMP. SMP. Iya. Gak nang metu. Lah nyapa mbok kon metu? Aku nak sakmene gedene Gak metu. ada gurune. Metu ra teko. Gadur. Ayo engko ditegur. Ah nggih, Dik Aul nggih, makasih. Sing kang salat singipun Mbak sinten? Cendal. Mbak Nawang. Oh, Mbak Nawang. Di dalam saking pundi Mbak Nawang? Kota Sweke. Suweke ndi? Iki Iki kodhok kuwi. Ah nggih. Purwodadi. Purwodadi. Nggih. Nyuwun sewu tasih sekolah napa ampun lulus? Dalam Tasih sekolah napa ampun? ya SMP sami. Dalange jenengan tasih sekolah sedaya, Pak? Wah, SMP kabeh no iki. Weh, elok Pak jenengan. Heeh. Niki lho bibitan. Segel apa gedibel ngono kuwi. dah krungu Pak kan. Piye? Tenan ora wis. Saestu lho, Pak. SMP Wis lho, to, Kang. Pak. Wis to Kang tenan gak percaya jajal gak penak balikno. Ngono kae. SMP nggih, Dik? Nggih. Sampeyan nggih SMP? Met bagianmu, Met. Iya wis tak anune dhewe. Bapakne. Aman sinten, Mbak? Ditepangke masyarakat mriki. Kula Nggih. Diah Piton. Tiah Piton. Waduh nyembur. Anake Pak Pur Piton. Oh. Ya Allah. Pak Pur Mercon. Pur mercon nek esuk nek bengi dadi piton, Mas. Oh, iso mulang malih. Nggih. Kelas pinten? Kula sami SMP. SMP. Nggih. Met kowe percaya apa ora lek kowe SMP? Belas. Lah ciri-cirine nek di SMP piye kowe roh apa ora? Ya ora, aku ora percaya kok. Iki jelas wis keluar. Wis metu. Iya wis suwe. Wis gak sekolah. SMP ku tang sampun manak pindu. Lek sampean ki SMP mesti sekolah menengah pertama. Boten. Lah SMP napa? Sampun boten perawan. Walah wis dedel-dedel lho. Wah, lah kuwi lek cara nggonku kuwi enek jenenge Apa? Punblong. Punblong. Ya tunggale. Gerak kodho. Lah nek mbake niki SMP maksudnya SMP sekolah. Boten. Lah SMP ini apa? Sampun manak pisan. Oh ya tembean apik iki. Tembeane pitik tapi kok tembeane ndok kok so. Lah sampean piye wis manak pura? Nggih, kula SMP munggah teng SMA. Oh, nggih. SMA napa? Sampun manak akeh. Akhir apa-apa kok direntengi. Apik iki Mas Komen nggih peranakan kabeh, Mas. Nggih, Mat. Renak. Iki nek tinggi bibitan saya, Pak. Sae niki. Bibitan. Aku nak sing bibitan wis ora kaya sing kita. Milih Oh, sing ya ora kaya Dik Ul iki, awake keker gagah, iki cara duwe anak mesti sehat-sehat. Ning model ngene-ngene iki nek apa-apa ora tau omong. Apa iso ora tau- meneng loro ngono. Ya suntikno to. Yo Kuwi kok masalah. ora kondo, lah nek ngene iki lho kakok ngono. Kowe kira babonan pitik. Lah nek iki nek cara mono Mbak sapa wau? Dia. Mbak Diah lek oleh pasangan apa wong lanang sing bagus gagah gede dhuwur anake lahir sehat. Lah nek upama oleh kowe lahir anak krowak. Oh, kuwi ora krowak tak krowaki kok. Iya mrene krowak ngono. Ayo Monggo Mbak Nggih. Aul, Request Nggih. dari Request. panjenenganipun Bu Lurah. nggih. Oh nggih, Nah, nggih. Iki Asmara Nolo ya apa, Mas? Oh, sing anu niku anyar. Mangke Asmara duetipun Nolo. Mas Komet Mas Dodok kalih pesindene. Aku nek. Empun iki wau Roma mboten anu. Mboten merengke. Iki kanggo nambani tresnane, Mas. Mangke terakhir duet. Mungkin kula kirimane kaset. Oh iya. Medion Ngawi terakhir mangke. Oh nggih. Oke. Cak, iki Oke. apa iki, Mas? Iki apa? Empun. Manut. Merdeka Apa? mawon. Tetep Bu Lurah diaturake. Ah nggih kedahe. Mangke sing terakhir. Nggih, pucuk pimpinan niku lek mboten dipinangkani wah repot Wah, mangke. rawani aku, Mas. Ganjih. Siap kok. Jenengane mboten wantun apa nek kula. Kula ngedap wau. Tahun ngarep re, Mas ya. Anjir. Nek podang kuning piye, Mas? Podang kuning nggih sae. Ya, podang kuning. Apa kanggo gubuk asmara? Anjir. Jaga kesehatane di Setuju. ya. Aja kaken tanggapan mudah Joko serang, golek ya. satpam loro ngono. Ah, security loro, hansip loro. Ya dibawani, Mas.
Ya. Ayo bawa di Awane anu di aul. sendiri. Nah, nggih. Iki kunjuk pamirsa sedaya, Mas. Aje, Sing isih nderek. Wah, luar biasa. lek warga mriki saestu kok, Pak. Wah, sampai Tresno pagi, budaya nggih nggih. Nggih. Kula niki tenang mawon, Bu. Mangke linggukan niki insyaallah mangke selesai rampunge ra didawa. Nggih. Mangke rampunge linggukan ngantos sak jegleke listrik. Dadi jenengan puas Oh. mangke. Nggih ta, Mas? Mulane kula golek meterane niki ajeng kula jeglekne niki. Gendang rampung. Waduh. Ya kesuwen ya lemes, Pak. Kangene tenanan nek warga kene, Mas. Ha iki kangen riyen jeng ben kersane nanggap melih ngoten, Pak. Durut, Mas. Yo, yo, wit wul. Nadyan wujud temo Paksi Pasopati andalan kabeh Mas iki pesing dene. Wah, iya suarane ora ono sing elek iki ra. Nggih, andalan kabeh. spesial bawa podang kuning, sesideman dan lain-lainnya ya Pak ya. Piton pas. Nek ketingale elek ganti ngoten nggih, Pak. Aja. Lah pripun? Dadi andosi. Nek pripun to, Pak? Diwet-wet wae. Diwet-wet wae. Gak wani nek karo anak buah gak wani. Lha ora ono sing elek kok, Mas. Yo, lanjut. Pindah tempat, ayo geser sing tengah. Halos manis tur Multi talenta iki Mas Dodok, Mas Komet sing tengah iki. Dapuk Leginah ya iso. Wah, Sri Tanjung ya iso. Mboten saged. Sing mboten saged ming siji, Pak. Apa? Suminten edan. Iso ki. Iso. Karo edan kok angele ning ndi ya, Pak ya? So, coba sesuk jajal. Jajal. Monggo suminten kae nek edan udo lho. Iya lho. Ayo. Medun lho. Lho medun lho. Ya ora apa-apa sapakne Pak Pur. Pak Pur piton. Pak Pur piton. Kok piton to jere mercon. Nggih, lho benten nek sore wae Pak Pur mercon. Nah, nek bengi dadi piton. Karawitan. Mocar macir medun suminten edan. Ketoke anak buah ning apa jigal bose gitu iki. Heeh. Apa kuwi karo sing Mas Bati? Dalam Keluarga gara ngono. witan Pak Pur mercon. Yo lanjut. Yo. Ya. Iya. Wah. Pindah tempat. Ya. Nano. Ya. Goleki Pak Pur piton. Piton tenan kok Mas. Komet Mas Dodo. Nggih no kok. ula. Ha wong lanang nanti piton ya repot ya, Pak ya. Nah iya to. Ya Ora Pak ngumpet no. Napa nggih sih saged telusur to, Pak? Lah niku mboten saged punan. Lah nggih ketek dereng tawu. Apa ya dirohno to Mas? Ora ya ora. Nggih. Telusur ora, Mbak. Paling dengongok sithik. Nggih. Ora ngono lho, Mbak. Lek tuture Mas Komet sing ndek wingi paling ya omong gaweng. Gawang lah iya. Anu, Mas, Dek wau Mbak Ami nyanyi ki Pak Pur ngerti ngene ngasiram kedep lah kesinden-sindene kok kuman deboke jane iki nyapa lho. Ayo beda. Beda kasih kok.
Terima kasih Pak Pur. Iya. Ayo. Ayo madhep rene, Pak. Mbak panjenengan menika ngregani para Mancingane beda kok ya Mas Komet ya. pripun? Mancingane beda. Beda pancingan. Rasane pun benten. Beda. Kudu pinter mancing kok ngene. Pancing ya Mancing ngopo. perkara. Balik kena pancingane angel. Yo. Ibu seneng ngatiku Lanjut. nyanding bisa dadi Harap nang Merauke kok do mirang ngene iki ngopo to? Podang kuning nggih Pak nggih. Nggih, podang kuning. Dados mangga. Iso aman ning omah wis ora krasan. Luyuran goleki sing tak sayang. Ya. Ngomong mitraku goleki ora krasa esuk awan ganti Nggih, Mas Komet Semarang Presiden Kuman. Luar biasa Pak. Niki ayu ayu. Suarane apik-apik. tak sawah menclok ning abang kekancangan tarindik saka kadung sarwe ngoceh dheweke nyalek penclokan
Wiwit biyen umangka saiki Rupel kae kapacinta Payah wengi Yang tidak terima Catatan sajening ati Kakak luntur saya merhati Aku kowe dadi garwa Mergo leren iku bekas loro Matur suwun. Nggih. Nah, Dalu niki dados kasunyatan Bapak. kasunyatanipun Mas. Kula percaya lek Piyayi Ngambak Rejo nggih. Heeh, gambar. Kula Rejo. percaya Piyayi Ngambak Rejo menika tresna budaya. Kula percaya Piyayi Ngambak Rejo menika nguri-nguri kabudayan. Yakin tenan Mas. Soale napa ngantos sakniki mawon sing mirsani tasik kathah Loh. sampeten katahe, Pak. Boten Mas. Pripun? Niki ngantos jam sekawan Mas. Panjenengan mawon. Jenengan dereng nate wonten mriku. Lho Oh. nek wayangan ngenten iki. Ringkitan ngantos jam sekawan. Oh, Nggih, nggih, penontonnya nggih, sing nggih. utuh. Nggih, pancen Piyayi Luar niki Piyayi biasa kang tenan, budaya. Mas. Nggih, Patut nggih. diapresiasi. Leres. Mula ngeten Pak Dalang kalih macange Mbak Limbuk. Ya. Niki wedale kan nggih dibagi-bagi. Heeh. Kripik gedang, kripik telo, sithik Nggo gedang waton rata. Orjene pun dikukuti. Kula ajeng nyanyi napa melih? Yo nganggo gamelan to Mas. Hah? Nganggo gamelan. Mbok tinggi sanes wedal mawon. Aja mulai dhisik. Oh, iki bulurah. Isih paring dawuh urung diaturi kok. Pancen piton niki kan nek mboten kula senggaki wah bablas niki. Terus pundi Pak? Terus pundi? Heeh, iki panjenenganipun bulurah wonten dawuh. Terus pundi menika? Asmara nala ki nganggo apa, Mas? Ngangge orjen Pak. Nah, terus Niki lek digarap ngangge gonggongan mboten mboten saged. mboten pas. Nggih saged tapi mboten pas. Ngoten. Nek digantos Mas, nganggo iki lho, selendang biru Mas. Selendang biru. Heeh. Oh lek ngangge gong mboten napa-napa. Apa sindene Nggih. dideke kabeh. Lah, kur sareng-sareng nggih. Nah, sing terakhir. Supote Mas, kanca-kanca ya, heeh, dados. Terus Dipandu karo Mas Komen karo Mas Dodok. mboten usah dipandu mun saged piyambak. Iso ki dhewe to Mas. Nggih. Ya ora anak ora. Ha nggih Pak, nderaken. Orang Nggih. manis. Injih. Monggo. Yo, supote Mas. Yeay! Ayo. Oi. Saya punya beda kereta Beca. Bawa saya duduk sambil mengangkat kaki melihat kamar kasih kegarangan terjadi beca Tuhan mereka tak berhenti beca selamat hati-hati. Masih semangat bersama Nyu. Sugudel. Sopati. Jenengan ki nate nge-MC ni dangdut to Ora tahu. Rumiyin pas tasik timure jenengan riyen. Ora tahu ora iso. Lek MC nganten nggih nate. Lho Mas Komen lho. Oh nek niku bekase, Pak. Oh, Bekasi SD ya? Bekase sopir niku. Mulane Bekasi SD. mulane kan nge-MC pinter niku. Heeh. Ayo Bojoloro. para waranggana sing ayu-ayu. Ayo Mbak. Menika Arek kaya serimen metu ya Mas ya. nggih. Oh nggih, ninggal katresnan nggih Pak nggih. Oh ninggal tekan Mas. Nggih, niki. Kula katur panjenenganipun Bapak Kades. Sing Panjenenganipun penak. Lurah. Kula nggih derek ninggal katresnan. Ketua panitia dan lainnya. Nggih, dan semua lapisan masyarakat di Ngambak Rejo. Nggih. Tanggung Harjo. Ya, kecamatane. Kecamatane Tanggung Harjo. Pun siul? Siul siap. Nggih siap nggih. Oh, Ayo, Nduk. Siap. Ah. Dados. Koreo. Ayo dipamerno. Jogete, golane pakai.
milih kowe. Aku milih tengah. Piton budaya. Luar biasa. Iji. Aja Pak. Para widodari sampun nembang setunggal boko setunggal. Iki mu nak disiapno ya rata tenan nak iki ya Mas. Oh nggih, nggih. Nek tambahi siji kamu bingung ya sing nyiapno. Dalam Tambahi sing nyanyi sijimu bingung. Arek wau ditambahke teng mriki wah ngature rong dina rong bengi niku mboten saged sakal niku. Matur nuwun nggih Pak. Matur nuwun Pak nggih. Ya. Sampai jumpa tanggal 23 nggih Pak. Heeh, ya. Teng putih niku. Teng pundi? Ah. Oh teng Demak nggih. Demak. Ya. Ah nggih. Pun nggih Pak nggih. Wis donga dinonga Pak nggih. Mugi sehat, wilujeng mboten enten napa-napa. Amin.
Ugi kula ngaturke sembah nuwun dumateng sedaya warga Ngambak Rejo mriki. Ngambak Rejo, matur nuwun. Sampun nimbali kula sak keloron Pak Lurah, paring Bu Lurah, matur panglipur. nuwun. Ngapunten ingkang kathah menawi kula sak keloron paring panglipur wonten klenta-klentunipun Bapak. Ha nggih. Iki lagu sing terakhir, Mas. Ijek nah. Sowan Doro. Oh. Ya wis nderekake, Mas. Nggih. Anjing. Mas Dodo. Nggih. Ngapunten Pak nggih menawi wonten kirang langkungipun. Kula nggih pareng panglipur. Luar biasa tenan, Mas. Anjing. Menghibur sekali. Ha nggih. Nggih, kula nyuwun pamit Bapak. Ya ya. Nggih, monggo pareng riyin. Monggo. Alhamdulillah. Ya. Kene-kene, Mas. Yo, Dok, ingkang ndereke Kang Sinuwun ya, Nduk.